Itosari. Aku pangestanana syukur yen aku bisa mujuti upamane nemahe bilai cilik loro Perkudara kudu mati. Aku njaluk kirimen donga supaya sukmaku ayem tentrem ana ing kasuwargan. Nagapaya sasampunipun Nagapaya dipun glowentah saya diwasa saya gedhe sekti mandraguna Yamadipati isa ngukur. Yamadipati isa ngukur yen kaprawirane Nagapaya bisa ngungkuli kekuatane para dewa ing Suralaya. Lajeng Yamadipati merintah dumateng Nagapaya kinen ngrebut kursi kadewan wonten ing Kahyangan. Bantah dredah minggah Pancabakah Nagapaya kaliyan para dewa kocapa para dewa mboten wonten ingkang menang tanding kaliyan Nagapaya kala wau. Lah salebetipun para dewa menika kaseser ing yuda lajeng minta sraya golek jago ingkang tinuding ingkang ketiban sampur mboten wonten sanes kejawi ingkang rama. Nenggih Raden Pandhu niku dereng dadi ratu nalika semanten. Raden Pandhu minggah Kahyangan dadi jagone dewa tan mati wonten tangane Pakmu. Pejahipun Nagapaya niku andadosaken runtiing rasa nenggih pun Yamadipati kaliyan Bumiayu. Sumpahe Yamadipati merga kelangan anak siji sing jenenge Nagapaya durung marem rasane lamun ta durung bisa njeblosake Pandhu wonten ing Traka Jahanam tawi kawah Candra Dimuka. Dereng marem rasane Yamadipati menawi dereng kasembadan njeblosake sukmane Pakmu wonten ing Candra Dimuka. Lah lajeng Yamadipati niku makarya bebarengan utawi tembunge mentereng niku kerjasama sambat kaliyan widodari panggoda pangrencana nenggih kaliyan Betari Durga lan sambate si Yamadipati niku dikabulake dituruti karo Durga nalika semanten nyarengi ibumu Dewi Madrim nggih. Dewi Madrim menika nedengipun Gerbini utawi mbobot. Lajeng nun sewu menungsa niku lak mboten mesti sok-sok imane kandel, sok-sok imane jejeg ning nggih kala mangsa sok doyong barang. Sajroning iman kandel ora bakal kegodha dening apa wae. Ning yen imane niku tipis, imane niku banjur ndeyer, niki gampang dipengaruhi hanjok marang kamurkan. Lah saklebetipun Dewi Madrim menika tipis imanipun supaya mutah supaya njaluk dumateng Prabu Pandhu nitih wujudipun Lembu Andini. Lembu Andini titiane Bathara Guru. Nggih. Lah lajeng nun sewu Dewi Madrim nyuwun dumateng ingkang Rama Prabu Pandhu ingkang mutah ingkang idam kepingin nitih Lembu Andini gandeng Pakmu ki Piyai Kakung sing tanggung jawab mula apa wae panjaluke bojo dituruti lajeng minggah Kahyangan. Pakmu munggah Kahyangan badhe manggi Bathara Guru. Lah dalah sadurunge Pakmu niku ketemu karo Bathara Guru, Durga niku wis ndisiki nemoni Bathara Guru sing intisarine ingkang badhe ngejob.
niki wonge butuh banget mergo arep nuruti karepe bojo. Menawi estu nggih nuwun sewu ngibarate rega mangkenteh sing dhuwur mawon mangke yen rega dadi kula mangengei 5 juta ngoten lho. Niku omongane Durga ngoten niku. Wis tunggale karo Bagong mambengi lah ngono kuwi. Meh padha niku. Nadyan to Bagong bareng duwike wis akeh banjur pangruwatan terus dheweke bareng pathetan ora gelem rebabi ning nyatanipun lak nggih. Lha pancen wong duwite akeh pripun. Niku aku aja kocak guyon dhisik. Pakku lelakone piye? Pakmu munggah kayangan sowan wonten ngarsane Sang Hyang Girinata. Nggih. Sang Hyang Bathara Guru ingkang wose badhe ngampil Lembu Andini, badhe dipun titi pakmu kalian Dewi Madrim. Nggih. Lah, Bathara Guru ngeparengaken ning ana sarate Pandhu, kowe kena ngampil Andini, kowe kena nitih Andini ning sarate kowe sak bojomu Madrim besok lamun ta wis mati sukmane kudu digodhog wonten madyaning kawah Candradimuka. Pun pakmu mboten mikir pindho. Nggih, pukulun mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Bareng seda pakmu kali sepriki. Pakmu mboten kleru, pakmu mboten luput. Pancen sing nekat, sing maksiat, sing murka niku para dewa. Krodha mentap lirke netap. Supaya sinipe jojo bang mawing wengis. Netra kocak ngundara andir. Dewa ora patut babar pisan. Cak-cakane ora kena kanggo panutan dening para menungsa. Tegel tega mentala nyiksa karo menungsa. Aku njaluk pamit tak munggah kayang tak obrak-abriki Suralaya dina iki. Dan. Bos, sareh den sabar Ndara Bima. Bos, sabar. Wong niku yen sabar adate methi awake sehat dawa umure ning mang titeni wong yen gampang nesu. Alah niku cara sumbu mboten dawa ndang mudhar niku mangke. Wah, ampun munggah kayangan to. Ampun munggah kayangan. Apa-apa kok terus ngamuk ning kayangan, demo mecahi kaca. Ngop perkara niki mboten rampung yen nganggo wah-weh ngoten niku tok. Nggih. Nun sewu, yen sampeyan lak butuhe arep nyuwargane pakmu, ngentaske panandange pakmu supaya mentas saka ing traka jahanam, munggah wonten ing kasuwargan rak ngaten. Yo. Lho, ngeten lho nun sewu. Yen pancen niat jenengan ngoten niku, kula tak matur nggih, kula tak matur. Wong niku yen wis mati sedaya ingkang magepokan kalian kadonyan niku pun pedhot. Sedaya ingkang ana gandeng cenenge karo kadonyan niku pun pedhot kejaba 3 perkara. Siji amal sing ludungane anak lanang sing saleh. Mila nuwun sewu, tiyang ingkang seda nika terus dikubur. Kenapa kok diganjel gelu? Aja nganti tugel perkara telu niku napa nggih niki wau? Amal ilmu ingkang piguna kalih dongane anak lanang sing saleh. Sampeyan ra pengin dadi anak lanang sing saleh. Jenengku Bratasena dudu saleh. Sik to. Nggih riyen to. Nuwun sewu. Tegese anak sing bener-bener bekti kalian wong tua, anak sing birrul waliden.
Wong Jawa ngarani putra. Put niku njumput, tra niku wong tuwa. Nggih. Teng desa kula niku wonten pake mbiyen niku Kiai Gegedhuk. Nggih. Mulang para santri ngegunggungipun kathah dasaripun kagungan pondok. Gandeng pake rumiyin Kiai kala wau rumiyin niku senengane niku kabudayan, senengane niku wayangan. Carane nyuwargane pake piye? Yen pake pancen wis seda, anak-anake ya kudu gelem nanggapne wayang. Niku anak sing apik ngoten niku. Ngoten niku. Ora mung yen pas sunatan tok ora mung niku, mangke haule pake ya kudu wayangan. Waton gelem wayangan teng pondok, rega kula mung 50% san. Ngoten niku. Nggih. Banyol terus kowe. Nggih riyen to, nuwun sewu. Nuwun sewu. Sakniki ngeten. Wong niku urip wonten ing alam padang niku sing bener lak kudu sregep manembah, sregep ngibadah, nggih to. Ning wong ibadah niku paribasan kaya wong wuta ora roh dalan yen ora ngerti marang ngelmune wong manembah. Wong niku yen kepengin ngerti karo kasampurnane pati, kudu ngerti karo sampurnane urip. Yen kepengin gayo sampurnane urip, gandengane ya karo sampurnane pati. Sampurnan guru sinten sing mangpilih kula manut kalih jenengan. Merga sing jenenge wong meguru, wong golek ngelmu niku lambarane mung percaya. Nadyan gurune pinter yen murite mboten percaya niku tanpa guna. Kosok baline nadyan to gurune niku mung lumrah. Yen murite pancen pinter niki mangke sampean dadi siswa ingkang pepethingan den. Guru Durna sing tak puju Kakang Semar. Aku kepengin jaluk kawruh kasampurnan marang panjenengane. Nah ngoten. Pun mang bidal teng Sukalima, mang percaya sedya hayu manggih rahayu den. Aduh Bathara Gungkang Gilar gumelaring pertapan Sukalima. Para Ramba kinarya gladen perang para putra siswa mo santosa lair batine. Ing lair hangudi kardiing batin angesti Gusti mangkono kekudangane Sang Mahadwija hanenggih Sang Resi Drona ya Kumbayana. Gedhe pangaribawane lenggah indha kembang ajaping awang
masuk angin ngending gone liwat kaliyeng kangkung lumprang kang sekar kadong yang Sri Kade rengganing taman sari ronging sapmadune brengeng pindana asesanti jaya jaya Welewetes malu gimbal manyar-manyar mrit ganti buntut iki swandeng-andeng ana mata yen dicuplak dadi mala njebebeg hawelah-hawelah. Ndak waspadake ngang munggah ning pendopo pacrabaan pondok pesantren Sukalima. Iki santri Bratasena merga kowe kudu ora bisa basa karo guru. Yo. Asaku katur marang guru Durna. Ya ndak tampa gawe bombonge rasa. Pangestuku tampan ana wong gagah. Ndak tampa ndak gegem awra Jijaya kawijayan mimbuwana kasantosan. Kowe aja gelo, kowe iki aja banjur rumangsa rasamu ki tersinggung ki aja. Pancen ana ing pertapan kene iki ya senengane ya guyon ngono kuwi. Ning kene iki ora ana sing babakan sing kudu gekeng-gekeng ki ora ana. Upamane kok ana putra siswa utawa santri ora gelem ngibadah wis karepen aja dihukum, aja diseneni. Ning nganggo srana dicedhaki atine, dicedhaki rasane. Ya kaya ngene iki tegese ora ana wates-wates ing antarane guru karo murid ki ora ana wates-watese. Guyon bareng, gojek bareng, mangan bareng ngono kuwi. Ya kuwi yen nganti ora bayar SPP tak hukum ki kok tetepan. Ayo. Ana apa kok katon semengko pengawak bojro sigra mawa gita? Ana apa wong gagah? Durna guruku. Wis cetha lamun toh aku kuwi muridmu. Heeh, terus Ripalungguhan iki aku njaluk wewarah pedaring kawruh kasampurnan. Aku njaluk kanthi banget Bapa Durna kersa minangkane kang dadi panyuwunku. Syarate apa aku manut, bebanane apa aku nderek watone Ripalungguhan iki entuk wedharake. Kowe tak kandhani ya, Ngger. Sing jenenge kawruh apa wae, ngilmu apa wae, kuwi yektine kelakone yen wis ketemu, ya. Lan uga wong gayuh kawruh ki pancen angel, ning luwih angel meneh ngecakke kawruh sing ana ing awakmu banjur kok sramakake mungguing bebrayan agung. Kuwi luwih angel. Merga akeh banget dina iki wong pinter. Ning ora dilambari rasa lan pakarti ingkang becik, ora linambaran dening budi pekerti ingkang utama, mula kepinterane malah keblinger marang tumindak sing ora bener. Pintere ora nggih ngayomi karo wong akeh, ning malah kanggo minteri karo wong pirang-pirang. Lah kuwi baku Bratasena. Lah, Ripalungguhan iki ngene. Sampurnan, ngertenono.
Nyibarate gunung aku kepengin weruh kaya apa anggenmu ngunggahi, nyibarate segara aku kepengin weruh kaya apa anggonmu njajaki. Aja nganti kawruh sing bakal ndak wedharake kelawan jeneng sira Bratasena iki mengko malah muspra tanpa guna. Pitukane apa aku manut? Aja kok langka digayuh menungsa sanadyan langka digayuh dewa, yen perlu kudu ngorbanake nyawa aku nderek Bapa Durna. Caritane satriya linuwe kang marati mring kautaman tan pekat mring pangestine. Pinesu tapa brata jejering panggayuh gayuh wahyuning kamulyan. Ana tetembungan jer Basuki mawa biya. Lakone Panjangka kudu nganggo pangorbanan. Apa wani pitukane? Wani. Yen pancen wani, bakale kowe bakal ndak wedhar kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi. Watone bisa memujuti sesaji ingkang gunggunge ana loro. Sepisan kayugung susuing angin ingkang mapan ana ing alas Reksamuka Gunung Candramuka. Ewadine ingkang angka 2 banyu Ra Kidul. Apa kowe sago? Wang-wang kunto kumpul yen pancen kaya mangkono Ripalungguhan iki ora bakal mangu ora bakal mangkruti ngarasaku Bapa Guru. Ora perlu ngenteni sesuk nadyanto sambung obor colok lintak. Aku nyuwun pangestu, aku nyuwun pamit. Bakal goleki kayugung susuing angin kelawan banyu suci Puruhita Sari. Aku pangestanana, syukur yen aku bisa mujuti upamane nemai bilai cilik loro Perkudara kudu mati. Aku njaluk kirimen donga supaya sukmaku ayem tentrem ana ing kasuwargan. Banyu milih pangestu marang kowe sing tetek sing tatak sing tanggon ya ger kena. Mangsut narimeng kapu putine kang den sawani
lan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan basaku katur marang panjenengamu Bayu bapakku Hastungkara sidam sekaring bawana langgeng iya nggir Bratasena ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestu kumara gage tampanana ndak tampa tanganku loro mugi dadi jimat babar pisan ora nglegewa ilangi denawa ingkang miyos jebul malah Bathara Bayu aku nyadong dawuh pukulun rinjeng nayakane ngrat tengrat kotomo manggo manugraheng lan siswanto sakutra Kusminulya Tanggus minulya Bratasena Purhanana Yonggir yektine denawa Rukmakala iki mau dumadi saka kemayan ulun lan apa ta sebabe alas iki sinebut Reksamuka ewadene gununge ing aran Candramuka yektine kuwi ngemu piwulang ingkang becik reksa tegese ngopeni muka tegese praupan menungso ngopeni praupan tegese sesuci sarta dandane tumindak lan pakartine
atine kudu ginawi resik yen ana ing Gunung Candramuka. Candra tegese rembulan, muka tegese praupan. Menungsa lamun ta gelem tuwajuh pangidepe cipta anggene manembah kelawan Hyang Agung sumunar pasuryane nganti kaya rembulan purnama sidi. Kejaba saka kuwi Sena, apa kang dikersakake dening Guru Mudurna ingkang sinebut Kayugung Susuing Angin, yektine kuwi cangkriman. Dene gandeng jeneng kita ora bisa mbatang ndok rewangi ngrusak karo kahanane alas iki mau. Kayu tegese kayun, kayun kuwi maknane karep. Gung tegese gedhe, susuing angin tegese mlebu metune napas utawa bajra hirawana. Gusti ingkang Maha Kuwasa kudu diwiwiti saka aringing napas, lereme pancandriya lan uga tentreme pamikir. Mula kang mangkono aja klera-kleru. Sadurunge Bratasena nyemplung goleki wujute banyu suci Puruhitasari, leremna batinmu, sumelehna pikirmu, aja nganti kemrungsung sarta grusa-grusu ndak kesluru marang dalan kleru. Saranane wong yon lubung petah loba kurang guling elinga tolah gat miko yen wacana kudu manis. Ayu dewaku banget panarimaku kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu sakwuse aku nampa pituturmu ingkang becik. Ripalungguhan iki tak pundi pangandikamu aku njaluk pamit njegur segara kidul goleki banyu suci Puruhitasari. Nadyan kaya ngapa lan kepiye kowe iki dudu wong pidak pejaraan saudon saurupan. Lamun ta weruh kelawan jatining kasampurnan besuke uripmu bakal piguna tumrape bebrayan agung Bratasena. Dewa Sukata marang kang soreng prang mutane aron-aron dan wing awiyat napa ngapalan